Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing adicara materi pelajaran basa Jawa wonten ing tataran kelas 9 wonten ing kawiyatan luhur SMP Kalih Manis Rejo. Dumateng anakku kabeh kelas 9. Piye kabare? Sedaya sehat-sehat kemawon to. Mugi-mugi anak-anak kabeh tansah pikantuk kalahayon bagya mulya wonten dalemipun piyambak-piyambak. Wonten ing kawontenan menika papian dwija basa Jawi badhe ngaturaken pembelajaran jarak jauh basa Jawi semester setunggal piwulang angka setunggal nggih jeneng menika temanipun budi pekerti. Ingkang babagan budi pekerti menika kadinipun kompetensi dasare yaiku ngrungokake sandiwara. Kadinipun apa? Ngrungokake sandiwara. Indikatore apa? Siswa iso ngungkapake isi cerita sandiwara. Kaping kalipun menjelaskan unsur-unsur intrinsik konten ing saklebete sandiwara. Dadi anak-anak kabeh tak suwun iso mudeng ngrungokake reti cerita babagan sandiwara ingkang kagem basa Jawa. Anak-anak kabeh iso ngrungokake iso nonton lewat media pembelajaran sandiwara Jawa wonten ing YouTube nggih wonten sampun kathah. Dadi kabeh cerita menika kaya ten ing televisi menika ana sinetron, ana film, luwih saka owah saka icul saka pakem-pakeme pokok-pokok urutane ketentuane saka sandiwara. Wonten ing niku nggih babagan sandiwara kuwi ana apa wae. Intine menika wonten tema, apa siji menika tema. Kabeh cita mesti ana temane, siji tema. Kaping kalipun apa? Paraga. Kaping kalih paraga. Paraga ana paraga antagonis, protagonis, ana paraga pambiyantu. Kabeh cita mesti ana. Anak-anak kabeh ning TV nonton TV, film mesti ana, nggih. Kaping tigonipun apa? Setting. Setting kuwi babagan papan panggonan wektu. Papane ana ngendi? Wektune esuk, bengi esuk, awan, asan-asan sepur kuwi jenenge apa? Setting. Kaping papate plot utawa alur cerita. Berarti critane, mlakune cerita. Mlakune cerita mau maju mundur kombinasi asan-asan sepur. Ajen kentung piyambak jeneng menika amanat utawa piwulang piwulang luhur. Dadi wonten ing sandiwara utawa film nasanesipun mesti ana amanat piwulang luhur. Lan cerita iki mengisahkan cerita apa? Saka cerita kuwi bisa dijupuk hikmahe pembelajarane saka cerita. Berarti wonten ing pembelajaran jauh-jauh menika anak-anakku tak suwun maca cerita sandiwara utawa nonton ten media pembelajaran sanesipun cak menika sampeyan kakak ten media sanesipun berarti sak babagan candi sandiwara. Yen wis oleh babagan sandiwara ki mau tugasnya anak-anakku kabeh opo ning omah gawe ringkesan cerita sandiwara boten cakar-cakar diringkes mawon. Ringkesan cerita sandiwara sing ana ning endi-endi? Ya kan sing basa Jawa ning nggon TV sing basa Indonesia ya boten napa-napa diganti ngagem apa? Tulisan basa Jawa ngoko alus utawa krama alus. Pekaten pembelajaran basa Jawi wonten ing pepanggihan angka sepisan menika. Mugi-mugi anak-anak kabeh aja bosen-bosen kagem protokol kesehatan. Penjawi tetep ngatur masker, jaga jarak. Amin kesupen
cuci tangan. Satunya pun aktivitas dan sah. Dibalik pun aktivitas. Oke, anak-anak ngapain? Tugasnya apa? Gawe utawa ngringkes cerita sandiwara. Sopone diwae ditulis ngagem tulisan basa Jawa ngoko alus utawa kromo. Perkataan pembelajaran dina iki mugi-mugi tansah rahayu wonten ing keluarganipun piyambak-piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.